Apa semrene aku ra iso lali karo Raden Prabu Kesuma. Mula golek ana ya bapa satriyane ditutke. Kewan papat cacahe. Sing tuwa jenenge Semak. Sing nomor loro jenenge Gloteng. Sing nomor telu jenenge Cakro. Sing mripate amba jenenge Gongba. Ngono kuwi. Kagem Poro sederek sedoyo ampun kesupen subscribe, like, share lan dipun teken gambar loncengipun supados angsal video ing saking channel Lestari TV Kabudayan. Sugeng mirsani lan sugeng midhangetaken. Matur nuwun. Kipatke meneh kipatke kok bola-bali bola. Tak kipatke meneh popo. Mulane kuwi sirahe kaya dene bunder. Oh. Nyokot kenceng banget. Engko ki arep dipek lupes ya nah. Ora yo, Pak. Sing tenanan urane iki apa? Mulane iki sing tak kipatke ora molak-malik ki lorek. Welah, kuwi arep dipek tukang jeliwit. Lorek ireng putih, Bopo. Lorek ireng putih kuwi jenenge ula weling. Ula weling ki cilik ning upase gawate ora jamak-jamak. Ming putihe sok malik kuning. Kuwi ula welang. Ula welang utawa tali wangsa. Kuwi arep dipek karo sawijining saudagar ingkang sugih bondo bandu merga kuning ki perlambang emas. Apa piye meneh malih apa meneh? Ula kok ora positif. Ulane bapakmu kae ya ora positif lho nak. Nyok mulak malih sak karepe dhewe anut kebutuhan. Oh, nyok Jawa, nyok cendhek. Ya wis pokoke manut kebutuhane ngula. Mangkelake pokoke. Nek ra dibutuhke malah cendhek. Nek ra dibutuhke malah tuwune ra jamak-jamak. Aku sajian aku. Gegeten tak gulung. Kula digulung. Apa? Mulane tak kipatke salah kedaden dadi satriya, Bopo. Lho, kula kok dadi montor. Satriya. Oh, tak kira nek Satria FU. Satriyane bagus ora jamak. Nalika semono nyekeli tanganku loro-lorone. Sinambi nyawang aku tak sembopo jenenge Raden Prabu Kesuma, Bopo. Kaget risang ngapirang rangkul kirambet kembet dosang reknaning bawana. Terus karepmu Apa semrene aku ra iso lali karo Raden Prabu Kesuma. Mula golek ana ya bapa satriyane ditutke. Kewan papat cacahe. Sing tuwa jenenge Semak. Sing nomor loro jenenge Gloteng. Sing nomor telu jenenge Cakro. Sing mripate amba jenenge Gongba. Ngono kuwi. Wah, lah kok ngewoke kae.
Lek arep goleki nendi? Satriyane seneng lelono bapa, nek bapa ora goleki aku sing arep goleki dhewe. Aja. Wong wadon bebasan kepanjangan rikmu keribetan nyamping oke sambi kalane eneng dalan. Yo, tak golekane anak siji, mengko mundak ora seneng uripmu. Iya bapa, golekno Mban wonten dawuh. Aku tak mangkat goleki calon mantuku. inggih. Kayono jembangan isi kembang neng tengah sentrong tunggonono ya mban. Inggih. Nek kembang kae banyune wutuh tegese aku entuk gawe nang yen nganti suda wah cetha nek wadahe borot. Semango pendeta kok ditendang. Aku sengite anggere ngene wis serius kok njur glecen wis. Aku mangkat dina iki atas mati. Kundure bapa ora entuk gawe aku mangkat dhewe goleki. Yo kuwi Raden Prabu Kesuma. Dongak-dongakno wae entuk gawe Cahayu. Oh, Raden panjenengan wonten pundi? Lestari TV Kabudayan, nguri-nguri kabudayan daerah.